Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu fi hadis Abdullah bin Mughaffal an Humrana an Humrana dan ditakan saking Humran maula Utsman kang dadi kawula pamerdekane Utsman bin Affan kang dadi putrane Affan radhiyallahu anhu. Annahu ra'a Utsmana annahu setuhune Humran iku ra'a ningali sapa Humran Utsmana ing Sayyidina Utsman. Da'a kale ngundang sapa Utsman biwaduin kelawan nggawa banyu wudu. Fa'afrawa ala yadai min inaihi fa'afrawa mongko ngesokaken sapa Utsman ala yadaihi ing atase tangan lorone Utsman min inaihi saking wadai Utsman. Paghosala mongko masuhi sapa Utsman huma ing yadaihi salah samarratin kelawan telu pira-pira ambalan. Summa adkhala mongko nuli manjengaken sapa Sayyidina Utsman yaminahu ing asta tengene Utsman fil wadu'i ing dalem banyu wudu. Summa tamat mabo mongko nuli kekemu sapa Sayyidina Utsman wastang saka lan nesep banyu maring irung sapa Utsman wastang saro lan nyemprotaken banyu sapa Utsman. Summa ghasala mongko nuli masuhi sapa Utsman wajahu ing wajahe Utsman salatan kelawan ambal kaping 3 wayadaihi lan ing tangan lorone Utsman maksudnya summa ghasala yadaihi wayadailan ing tangan lorone Utsman ilal mirfaqaini tumeka maring sikut luru balasan kelawan ambal kaping 3 suma masaha mongko nuli masuh sapa Sayyidina Utsman biroksi ing rambut sirai Utsman. Summa ghasala mongko nuli masuhi sapa Utsman kilta rijlaihi ing karone sikil lorone Utsman. Ing karone sikil lorone Utsman salasan kelawan ambal kaping 3. Sumakala mongko nuli dawuh sapa Utsman ra'aitu an-nabiyya. Ra'aitu ningali sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suntingali yatawaddau kale wudu sapa Kanjeng Nabi nahwa wudu'i ing padane wudu ingsun. Hadza rupane iki wudu. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi man utai sapane wong kutawaddo alamun wudu sapa man nahwa wudu'i ing padane wudu ingsun. Hadza rupane iki wudu. Summa sholla mongko li salat sapa man rakaataini ing 2 rakaat. La yuhaddisu fi ma nafsau la yuhaddisu kang ora crita-crita kang ora grenjet-grenjet utawa crita-crita fi ma ing dalem rakaat ini
kayu hadisu kale ora cerita-cerita sapa man fima ing dalem rakaat ini nafsu ing awak dhewe ne man ufira mongko den ngapura lau ketine man apa ma napa nggih dosa-dosa takut dama kang wis dhisik apa ma bindambi saking dosane man. Jadi ini hadis menika nerangaken tentang cara-cara kanjeng atau cara-carane wudu. Tersebut pertama kali an-naura'a Utsman tapi wadu'in fa'afragha ala yadai min inahi. Jadi pisanan sing diwasuh kesunatane niku napa? Tangane. Terus diwasuh tangane telung. Jadi basuh tangan ping telu. Salah samarotin. Terus lagi dilebus ma'ad khola yaminau fi wudu'in summa tamat wadon nek ngene ana sing tangane sing tengen dilebokno waduk banyu wudu terus tamat mat nuka tangan loro iki tangan sitok summa tamat mat berarti sing sitok nyekel napa sing sitok nyekel wadah ngoten niku nggih. Jadi ketemu terus ngesep banyu maring irung terus disemprotno. Nah, urut-urutane ngono iki. Terus masuk wajah sing perlu 3 kali. Masuk tangan loro sampai sikut 3 kali. Terus ngusap ngusap rambut sirah. Ah niku nggih. Summa wasalakil tarijla ini ya salasan berarti 3 kali nek ning kene summa masakat birosihi summa masah akil tarijlani salasan. Gak salasan berarti nek ning kene iki muk pisan iki. Sing ngusap sirah iku. Apa ngene summa masaka biroksi summa ghusala tarijlai salasan berarti padha ping 3. Summa qala roa itu terus Sayyidina Umar mengatakan kula niki semerep. Jadi roa itu nabiya kula semerep Kanjeng Nabi wudu nggih kaya wudu iki. Gawe Kanjeng Nabi sing sapa wonge wudu kaya wuduku iki terus salat rakaatayil wudu 2 kali dan tidak berbicara apa-apa nggih. Dalam 2 rakaat tersebut itu maka ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Jadi salat rakaat 2 kali terus akhirnya menanti napa salat jamaah niku maksude ngoten niku. An Amr bin Yahya dan ceritakan saking Amr bin Yahya al-Mazini an Abi dan ceritakan saking bapae Yahya al-Mazini. Qala dawu sapa Abi. Sahidu ningali sapa ingsun. Amro ibna Abi Hasanin ing Amr bin Hasan sun tingali saala halih takon sapa Ammar bin Hasan Abdullah ing Abdullah bin Zaid tanglet an wudu'in Nabi saking wudune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada mongko ngundang sapa sinten iku Abdullah bin Zaid ditaurin kelawan wadah cilik mimain saking banyu. Jadi saya itu Ammar bin Abi Hasan salah saya tahu kula ningali Ammar bin Abi Hasan menika tanggal dumateng Abdullah bin Zaid masalah wudune Kanjeng Nabi. Akhirnya Abdullah bin Zaid menika nimbali kengken betakaken cara saiki kendi sing ana banyune. Fatawa doa mongko wudu sapa Abdullah bin Zaid lahum krono arai kaum wudu an Nabi ing wudu kaya dene wudune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'at fa'a ala yadai minatul fa'at fa'a mongko ndoyongaken. Ngene lho ngesokane penak ngene. Fa'at fa'a mongko ngesokaken sapa Abdullah bin Zaid ala yadai ing atase tangan lorone Abdullah bin Zaid minat tauri saking wadah banyu cilik.
Fagosala ya dahi dadi dicurno sawetene fagosala mongko mbasuhi sapa Abdullah ya dahi ngoten nggih ing asta lorone Abdullah salasan kelawan kaping 3. Suma adkhala mongko limanjengaken sapa Abdullah ya dahu ing tangane Abdullah fitauri ing dalem wadah cilik niku wau. Ngoten. Jadi pertama kali yang dilakukan nggih niki wadahe jelas gak ana rongkola. Pertama kali yang dilakukan apa? Napa namine membasuh tangan terus dibasuh 3 kali, setelah dibasuh 3 kali temriku niku terus dilebokno ning gone wadah cilik pamat mado mongko ketemu sapa Abdullah wastang sakolan sebani maring ing sapa Abdullah wastang saro lan nyemprotaken banyu sapa Abdullah salasan kelawan kaping 3 bisalasin kelawan napa nami bisalasi ghurfatin kelawan 3 pira-pira cawukan. Jadi 3 cawukan disemprotno sak cawukan kemu karo istingsat disemprotno sak cawukan maneh disemprotno sampai ping summa adkhala niku. Suma adkhala mongko nuli manjengaken sapa Abdullah bin Zaid ya dawu ing astane Abdullah bin Zaid. Fagosala mongko masuhi sapa Abdullah bin Zaid wajah ing wajah Abdullah bin Zaid salasan kelawan ambal kaping 3. Suma adkhala mongko nuli manjengaken sapa Abdullah bin Zaid ya dawu ing tangane Abdullah bin Zaid fagosala mongko masuhi sapa Abdul maksudnya nyaruk tangan ning iki banyu mboten kathah nek ning jedhe dicelupno ngoten mawon nggih. Lah niki banyune saitik ngoten lho nggih. Fagosala mongko masuhaken sapa Abdullah bin Zaid ing tanganan lorone Abdullah bin Zaid marrota ini kelawan 2 ambalan ilal masuh ilal mirfaqaini tumeka maring sikut luru. Malah summa adkhala mongko limanjengaken sapa Abdullah ya dawe ing tangane Abdullah famasaha mongko ngusap sapa Abdullah ra'sahu ing sirahe rambut sirahe Abdullah fa'aqbala mongko ngarakaken maju dadi maju tangane dimusap Fa'aqbala mongko ngarakaken maju mlakokaken maju mengarep sapa Abdullah bihima kelawan yatehi wa adbaro lan napa nglakokaken mundur sapa Abdullah marotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Dadi nek masuk ngene srep terus ngene nggih. Summa salam mongko nuli kari-kari masuk sapa Abdullah rijlahi ing sikil lorone Abdullah. Niku keterangane padha karo ngarep dadi wudu karo banyu saitik pisanan tangane disiram dhisik terus dibasuh 3 kali. Setelah itu dimasukkan tangannya dimasukkan kepada tempat yang kecil. Berarti enggak ada 2 kok. Enggak ada 2 kok. Lah terus ngene kan. Dadi wudu karo banyu sakmene. Wudu karo banyu sak timbul lah ini. Tangannya pisane bersih. Lek. Adapun pokok gak netes. Pokok sing sama apa nek masuk wajib juga netes. Sebenarnya gak netes. Lah nek teles iki jenenge asar. Pokok sama ya. Plek ngene apa mau. Banyu sak timbul plek ngawa itu fardu. Buane. Pokok sing penting aja netes. Lah iki teles ditemplone kene iki gak apa-apa, itu jenenge asar. Ketika asar itu gak apa-apa. Nggih. Kayak sampean semiran gitu. Wis terus semir bro. Semir saiki kan semir api-api kuning-kuning lho ya. Iki semiran iki gak apa-apa igune sing kuwi. Amarga asar. Asar. Jadi bukan hail, ora napa? Ora ngaling-alingi napa? Ora ngaling-alingi rambut nek kena banyu. Jadi asar teles gak apa-apa, dicemplung meneh. Nah, faman wala terus teles dan seterusnya sampai selesai. Jadi banyu teles kanggo masuk barang wajib
Nah, itu kan hukumnya banyu sampai netes itu jenenge mustamal. Ketika nanti kena banyu yang ini semuanya banyu yang sing saiki niku dadi mustamal. Tapi nek sampai orang netes iku gak apa-apa, jenenge asar atau bekas mabet ngono bae. Gak apa-apa nek ngono kuwi. Tapi iki sing dimaksud ning kene iki ora napa sing dicurno sing dan seterusnya iki banyune saiki. Taur niku adalah wadah air yang kecil ngoten. Yang jeding ya wes nang didelepno blas wes gak usah nganu sama nyemplung mak blur ning kene sama nawa itu wudu wis kena kabeh wis selesai wis urusane. Dadi rasa masuk ngene enggak saya gak usah. Blur nawa itu fardhu wudu selesai kabeh ngoten. Cepet. Nah, iki sing dimaksud iki adalah wudu dalam masalah napa? Wadah atau banyune dunal kulatai ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam suwijine riwayat bada'a utai dau bada'a. Bada'a ngawitu sapa Abdullah bin Zaid bin Muqaddami Ra'sihi kelawan nggon ngarepe sirai Abdullah bin Zaid. Hatta dhahaba sehingga nglakokaken sapa Zaid bima kelawan yadai ila qafahu tumeka maring gitoke Abdullah bin Zaid. Dadi nek masuk ngene plat masuk ngene. Sumaroda mongko nuli balekno sapa Abdullah bin Zaid huma ing yadai hatta roja'a sehingga bali sapa hatta roja'a sehingga bali akan sapa Abdullah bin Zaid ing yadahi ilal makani tumeka maring panggonan alati makan bada akan wis ngawiti sapa Abdullah bin Zaid minhu saking aladi. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ngene lho ya, pelat nek masuk plek terus balik ngene. Wa firatan lan iku dalam siji riwayat atana Rasulullah. Ata tumekona ing kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhrajna mongko ngetokaken sapa ingsun lahu krana Kanjeng Nabi nggih ma'an ing banyu. Ma'an ing banyu fiturin ing dalem wadakan cilik. Min sufurin nyatane saking wadah tembogo. Nyatane saking wadah tembogo. At-tauru utai kang aran taur iku sibut tosti nyerupani bokor jun wis nyerupani jun. Sama suruh jun bareng. Burung jun ini zaman biyen lho ya. Zaman cilik aku iku jun iku digawe ngasu. Ngasu ngerti ngasu bareng? Jasa iki wis ilang kabeh bahasane. Ngasu itu biyen iku golek banyu. Berhubung biyen iku urung enek diesel, urung enek sanyo, urung enek listrik, iku biasane nek ngasu ning gone tanggane mergo gak duwe sumur. Lah ngasu ki apa golek banyu dike ngombe. Lah kuwi nggawa apa? Biasane nggawa jun. Jun iki bentuke ngene. Bunder ya toh? Terus enek lambune ombok. Lah, iku nek wayang biasane wong wedok niki. Niku nek wayang nggawa dirangkul ngene. Dadi enek gulune ngene. Bunder terus gulu, terus ombok iki. Kuwi jenenge jun. Nek saiki gak ero jun, tostin pokor jun kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anak Isata iki maksudna anak Isata dan cerita dadi wudu iki ora kudu nek ning kene iki bisa kita ambil kesimpulan wudu kuwi ora kudu banyune rongkolah nggih. Masuk banyu saitik ya ora apa-apa. Masuk dicemplungno tangane ya ora apa-apa. Ayo saking ati-atine wong biyen iki terus gawe padasan. Padasan iki mancur, nek mancur gak masalah.
Lah iki wudu banyu iku sak bokor utawa sak timba cilik. Ngoten lho. Kalau nanti semerep wudune sapa teket wakil presiden juga jadi kan. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah dan ceritakan saking Sayyidina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhumah. Kalat ngendika sapa Aisyah ngendikane kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yuk jibu nggawaken ing Kanjeng Nabi apa atayamunu ngawiti tengen. Fitana ulihi. Fitana ulihi ing dalem napa serandalane Kanjeng Nabi wa tarot julihi ing dalem jungkasane Kanjeng Nabi wa tuhurihi lan sesucine Kanjeng Nabi wa fi sa'nihi lan ing dalem tingkai Kanjeng Nabi kullihi ya sakabehane saknun. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti Kanjeng Nabi itu apapun perbuatannya niku yang baik-baik dimulai dengan apa anggota yang kanan. An Nuaimin dan ceritakan saking Nuaim al-Mujmiri. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten niku ngeten tafsiran teng jero ngeten nggih. Dadi yujibu mboten gawakaken. Iku yujibu demenaken. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yujibu demenaken ku ing Kanjeng Nabi. Apa atayamunu ngawiti gauta tengen. Fitana ulihi ing dalem serandalane Kanjeng Nabi wa tarot julilan jungkasane Kanjeng Nabi wa tuhuri lan sesusane Kanjeng Nabi wa fi sa'nihi lan ing dalem tingkai Kanjeng Nabi kullihi sakabehane sanu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Nuaimin den ceritaken saking Nuaim al-Mujmiri an Abi al-Mujmiri kang al-Mutayyibi kang niku al-Mujmiri ay al-Mutayyibi sama bidzalika li anna yajmul masjidah. Al-Mutayyibi kang tukang suci. Al-Mutayyibi kang tukang nuceni. Al-Mujmiri kang tukang nuceni. An-nanin Nuaimin al-Mujmir an Abi Hurairah den ceritaken saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana usune Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi inna ummati setune umat ingsun iku yud'auna bakal padha den timbali sapa umat yaumal qiyamati ing dalem besok dina kiamat hurran kalih kang padang atau putih wajahe. Bismillahirrahmanirrahim. Muhajjalina kang mencorong napa namine nggih kang mencorong lengene lan kentoli. Jadi min asari wudu'i krono pira-pira labeta saking asari wudu. Dadi besok umat Muhammad niku sing gawene salat, sing gawene wudu sing sempurna niku besok metu saka kuburan dipanggil pada hari kiamat wajah mencorong, tangane mencorong, skentol ya mencorong. Mulane sampean iku nek wudu lho ya, kudu tekano kene. Iki jenenge tahjil. Napa? Tahjil. Terus huron sampai tekan kene. Iki jenenge huron. Kan kene. Jane wajibnya cuma iki ta. Tapi tekan kene. Kentol ya sampai ojo, kentol ya sampai meh dengkul ngono lho. Ha iku jenenge muhajjalin. Pamanis tato aminkum ayutila hurra tau fal yaf'al. Lan iki perintah niki. Paman mongko utai sapa niku. Iku istato alamun kuwasa sapa man minkum saking sira kabeh
ayutila ing yen to ndawa akan sapa man hurratahu ing waswane man ya fal al mongko becik agawe sapa man niku tenggene kaidah fikih niku enten kaidah ngeten nggih at-tabi'u tabiun pun ate ngaji kaidah fikih apa dereng dereng nah niku enten kaidah at-tabi'u tabiun dadi barang sing manut iku hukume ya manut. Contohnya benak nek sampan iku mbeleh sapi belalah sapine meteng nah bar sampan boleh sapine sing metengane mati maka ning kono kuwi halal mergo napa janine sapi kuwi mung manut ning ngene mboke terus neh sampan iku duwe mentega nggih sampan kuwi geles pelem aja geles pelem lah duwe pelem mateng utawa duwe jambu kluthuk delala nang kono kuwi enek udete enek sate lho ya lah iku set kuwi timbule saka ndi saka jambu kluthuk iku nek mbok pangan kabeh ora apa-apa nek mentolo lho ya pokoke niku halal tetapi mergo hukume at-tabi'u tabi'un tapi nek ning kono kuwi mbok jukuki dhewe mbok pangan dhisik iku malah haram mergo hukum tabi'nya hilang kecuali ning kono kuwi hurrah kecuali tahjil enek wong ning kono kuwi enek wong tangane tegel padahal kita takjil kan ning kene kudune melok iki kan jenenge at-tabi'u tabi'un enek takjil mergo enek sikut tapi untuk takjil masuk tangan itu tegel itu diwasuhke nek hukume sunah selain kuwi jadi memang perlu kaidatin mustasnayat setiap kaidah itu ada pengecualian Bismillahirrahmanirrahim jadi temriku niku besok insyaallah digunakan salah dengan ya itu kan ya walaupun kodok toh ya iku wong sing tukang wudu besok nek dina kiamat iku raine mencorong tangane mencorong sikile ya mencorong mergo ana kenapa pengaruh daripada wudu nah siapa orangnya yang mampu untuk memanjangkan huronya basuhan-basuhannya ya lakukanlah hukumnya sunat jadi upama sing wajib iku kan teko polok mata kaki kan nah, maka di situ disunatkan untuk agak ke atas begitu juga sing wajib makene tapi disunatno kene iku kaya jenenge napa tahjil nek huruf ning kene sampai tekan kene ngoten nggih Bismillahirrahmanirrahim sunat famani statu aminkum ayutila hurratau falyaf'al mongko becik agawe sapa man wa fil muslim wa fil lan iku dalam suwijine lafat li muslimin kedene muslim ra'aitu utawi dawuh ra'aitu ningali sapa ingsun Abu Hurairah ing Abu Hurairah sun tingali ya tawaddu khalih wudu sapa Abu Hurairah ngeten iki sampeyan tak takoki ya tawaddu iku terkipi dadi apa ayo kan misalkan kenapa kenapa? Iya lho. Jadi nek ana jumlah wis penak-penakan mbuh jumlah khobariyah. Mbuh ning kono ndorob, mbuh ning kono madrub, mbuh jar majrur kok tumiba sause isim nakira khalis iku dadi apa? Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Jadi roa itu Abu Hurairah ya tawadhu khale wudu sapa Abu Hurairah. Fa ghasala mongko masui sapa Abu Hurairah wajahu ing wajahe Abu Hurairah. Wa yadaihi lan asturune tangan nurun Abu Hurairah. Hatta kadase hingga parek sapa Abu Hurairah anu waslun hatta kada kene
hatta kata yablugul mangkibaini hatta kata sehingga parek apa ghuslun iku yablughu tumeka apa ghuslun al mangkibaini ing pundak lorone Abu Hurairah. Lho. Ngoten nggih. Dadi wudune Abu Hurairah niku nek masuk wajah sampai nyaris temriku niku sampai tekan begini. Kan. Mereka napa jenenge hura, gak usah iman-iman. Wake banyu aja sari, wake banyu. Pokoke ning Jawa iki jenenge banyu sira karo-karuan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi temriku wudune Abu Hurairah niku ngoten iki. Summa ghasala mongko nuli masui sapa Abu Hurairah rijlahi ing sikil lorone Abu Hurairah. Hatta rafa'a sehingga dhuwuraken apa ghuslun sehingga dur apa ghuslun ila saqo ini tumeka maring kentol lorone Abu Hurairah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Abu Hurairah sami'tu. Sumakola mongko nuli dawuh sapa Abu Hurairah dawuh sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo kale ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendika ngene inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin. Inna ummati sedune umat ingsun iku yud'auna bakal padha den undang sapa umati. Yaumal qiyamati ing dalem besok dina kiamat hurran hale mencorong raine muhajjalina tur kang mencorong lengen lan kentole. Min asaril wudu'i saking labete wudu. Nah niku Abu Hurairah ngoten. Faman istata minkum paman mongko utawi sapane wong iku istata alamun kuwasa sapa man. Minkum saking sira kabeh ayutila ing yen to ndawak-ndawakaken sapa man hurra tahu ing waswane man. Fal yaf'al mongko becik agawe sapa man. Dadi wudune Abu Hurairah niku ngoten niku nggih. Dadosipun Abu Hurairah niku nek masuk wajah niku sampai tekan hampir nyaris sampai tekan bunda. Jadi gulu niku kompak iki. Ngawa itu. Terus nek masuk sikil iku sampai diangkat didurna sampai tekan kentol loro. Nah, iku dawuh pedomane piye? Cuma beliau mengatakan saya mendengar Rasulullah dawuh ngeten inna umati sesungguhnya umat saya besok mau akan dipanggil pada hari kiamat dalam keadaan mencorong, wajah mencorong, tangan mencorong, kentol mencorong karena apa? Pengaruh daripada wudu. Famanis kata barang siapa yang mampu dari kamu semua untuk memanjangkan basuhannya maka yo lakukanlah. Hukumnya sunat. Wabil abdillah niku dalam suci lapan muslimin kedua Imam Muslim sami itu utawi dawuh sami itu midangat sapa ingsun khalili ing kekasih ingsun sallallahu alaihi wasallam. Tabluhu hale bangetaken sapa Kanjeng tabluhu kang tumeka apa al khilyatun nuri ala tabluhu mabalaghal maudu. Ngoten nggih. Apa al-khilyatu pepaes kang rupa pepadang apa khilyatu pepaes minal mukmini saking mukmin haitsu yablughu ing dalem sekiranya tumeka apa wudu dawe Kanjeng Nabi yang diriwayatkan lafadznya Muslim. Saya mendengar Kanjeng Nabi bahwasanya khilyah itu apa? Mencorong. Jadi mencoronge wajah atau mencoronge barang-barang awake dhewe mencorong besok itu saka ndi? Itu dari orang mukmin. Ketika orang mukmin itu hatta haitsu yablugul wudu. Jadi oleh nekaken wudu sak pira nek tekan bulu ya mencorongnya tekan bulu. Nek mau sampai tekan gini ya mencorongnya tekan gini. Bismillahirrahmanirrahim. Babul istitobati utawi iki bab mertelaaken istinja sesuci.
Istitoba itu sesuci an Anasin dan ceritakan saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anak Nabi asune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza dakhala nalikane manjing sapa Kanjeng Nabi al khalaa ing WC toilet. Saiki ning ngarani toilet. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Jadi ketika Kanjeng Nabi itu mau idza dakhala itu mau bukan di dalamnya, mau masuk. Kenapa pakai fi'il madhi? Oh, misal. Kenapa kan? Jadi wasawatu mati li'atin auradu. Bahwasanya sewat mati itu juga bisa bermakna bil mudhari. Paitnya apa? Kayak kalau Muhammad pun itu litahakukil wuku. Jadi insya Allah pasti akan masuk. Nah, kalau mana nih? Karena ibadah kala nalikane arepe manjing sapa Kanjeng Nabi al khala ing jamban kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Allahumma ya Allah wal aksaru Allahumma bi ta'widhi wa syadda ya Allahumma bil qarini. Allahumma ya Allah inni suningsun iku a'udzu kebaur sapa ingsun. Bika kelawan panjenengan minal khubusi saking pira-pira setan lanang wal khaba'is lan pira-pira setan wadon. Niku. Dadi nek arepe mlebu mbuh yo apa kaning jamban ikut dungane niku Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nggih nate dilampahi ngoten niku. Jane niku jopo niku lho nek gelem nglampahi donga-donga niku nek gelem nglampahi insyaallah nyuwun sak nyuwun pengen Gusti Allah niku kathah dipun paringi nggih. Al khubusu ta manane khubus. Idamil kha'i lawan bendemah kha'i. Wal ba'i lan bendemah ba'i. Ini ku khobarin ini. Al khubusu ta khubus iku bidamil kha'i bendemah kha'i wal ba'i lan bendemah ba'i. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Saman mau tak takoni ya, nyajal ya. Tapi kata-kata upama bidomil kha'i wal ba itu aslinya biasa. Aslinya bidomil kha'i wa bidomil ba'i. Jadi wa napa niku? Wa mudhaf, wa mudhaf. Nah, iki berarti nek mbak muda piye cara alfiah iki? Wa mayali. Ada wa mayali iso juga warubama jaral ladzi abqau kama qad kana qabla hadima taqaddama lakin bisyarti ayakuna mahudib mumasilan li alaikot udib. Bayuh dapusani sing nek napa namine wa undofila ini. Jadi upama walba upama katakanlah dhammul kha'i upama dhammul kha' berarti piye? Dhammul kha'i wal napa? Wal ba'u. Ha, iso ngono kuwi. Tapi dhammul kha'i wal ba'i yo iso. Bamayalil mudhafa ya'ti khalafa anhu fil irabi idza ma khudifa iku upama dhammul kha'i wal ba'u. Karena wal ba'i wa rubbama jaral ladzi abqau kama qad kana qabla hadima taqaddama lakin bisyarti ayakuna mahfudib mumasilan lima alaikot mutib. Bayuh dapusani bayam kal awalu kakali tapi atasilu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Karena ini gimana? Bidamil kha'i kawan bendomah kha'i wal ba'i lan bendomah ba'i ay al khubus. Ya, itu lho. Wa ya kalau al khubus iku jam'u khabisin, jama'i mufrad khabisin. Wal khaba'isu utai lafat khaba'is iku jam'u khabisatin, jama'i lafat khabisah. Ista'ada nyuwun kepawreksa sapa Kanjeng Nabi min dukroni syayatini saking lanange setan wa inasim lan wadone setan. Jadi setan ono sing lanang ono sing wedok bareng.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Ayyub dan ceritakan saking Abi Ayyub Al Ansari radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abi qala inda qala ngendika sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza ataitum al-ghaito iza ataitum nalikane nekani sapa sira kabeh al-ghaito ing ngising asline go itu manane apa kanggo itu apa manane mbak manane goet tai iku wis majas lugawi asline iki goet ku nek hakika lugawi iku maknane panggonan sing apa WC jadi goet iku maknane asline WC tapi cuma nang WC kuwi jenenge majas mursal maknane min itrakil tai min itrakil WC wae dadi tai juga apa bapak terakhir ngaji ki yo ngono kuwi. Ora enek kan sing dari kata sitok sampai al sampai isim fa'il sampai anu ku. Nek gak santri gak ono iki. Jadi al-ghaid iku artinya makan al-mutmainnu. Panggonan sing ledok iku jenenge ghaid sing digawe ngising. Jadi panggonan sing ledok sing digawe ngising apa? Toilet. Lah nek tai itu jenenge khorok ya. Khorok, tai ini jenenge khorok. Tapi wong kuwi diomongi khorok gak kena. Nah iki goib ngising wae kleru asline niku. Bismillahirrahmanirrahim falatas tadbili dadi ida ataitu nalikane nekane sapa sira kabeh al-ghaito ing ngising falatas tadbilu mongko aja padha. Duh, lek saiki pomo aku maknane sing pas kok mau tak manani ngising apa jajal. Jajal warono aku. Buang air gitu. Buang air itu kadang-kadang nganu lho. Akeh. Buang air kadang-kadang ngombe Kak. Entek dibuak. Mulane belajar sing mempeng ya. Bahasa itu dibagi menjadi dua. Bahasa ini dibagi menjadi dua, yaitu satu hakikoh, keduanya adalah majas. Majas itu juga dibagi menjadi tiga. Satu majas syar'i, majas lugawi, terus majas apa urfi. Begitu juga hakikoh, hakikoh syar'i, hakikoh urfi, hakikoh urfi. Cara kowe tak takoni, kowe salat burung kan? Sampeyan salat burung? Mbon. Nah, itu menurut komunitas salat Mojosari itu adalah apa namanya aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitas. Padahal salat itu secara hakikah lugawi ini maknanya donga. Ya dah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Falatas tadbilu mongko aja padha madhep sapa sira al-qiblat ing kiblat. Itu sartane ngising wala baulin lan yo ora sartane nguyuh. Wala tastadbiru lan aja padha mungkuri sapa sira kabeh ing kiblat. Walakin sarriku lan tetapine madhep ngetan sapa sira kabeh au waribu utawa madhep ngulon sapa sira kabeh. Lha ngoten. Jadi yang tidak diperbolehkan ketika ghaib, ketika baul itu adalah menghadap kiblat. Kecuali ning WC sing digawe-gawe masuk madhep nek iki ora apa-apa. Iki sing gak diolehno iku ning entak-entakan. Ya, sama ning sing ning tengah-tengah ku lho, ning kono kuwi. Kok gak oleh. Tapi nek calanan iki sing dimaksud nek nguyuh kuwi, kena rawi. Tapi nek cawe itu gak kena. Tapi nek calanan kuwi masuk madhep ning kiblat nek anune dindokno ya. Lelapi ya jenenge hukum kan ya diomong to. Dihukum lan nek gak diomong terus piye jal kena. Jadi gak aneh wayang uyung sing mboten angsal madhep
kiblat. Lah kon madhep ndi? Kon madhep ngetan utawa madhep ngulon. Pokoke aja madhep kiblat. Nah, kecuali neng WC tempat yang disediakan untuk nguyuh dan ngising. Lagi walakin sariku awaribu, ada walakin sariku lan tetapi ne madhep ngetan sapa sira kabeh ngaku menane nek nguyuh dep ngetan ae Kang Jam. Awaribu tetep ngulon. Jambi. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad dinna asama. Kala dawuh sapa Abu Ayyub faqad dinna mongko nekani sapa ingsun. Tumeka sapa ingsun nekani sapa ingsun asama ing negara Sam. Wajatna mongko nemu sapa ingsun marohi sokot bunyat marohi so ing nahwal Ka'bah marohi so ing dalam pira-pira panggonan toilet ya marohis niku. Al-marohis jam umir khosim wa al-murtasal. Berarti tempat mandi. Apa ning ngaran iki? Marohis ning ngarane apa? Tempat-tempat WC umum lho apa ning ngaran tempat mandi ku lho. Ya wis jedhir wis ngono penak-penak. Pawajatna mongko nemu sapa ingsun marohis so ing pira-pira toilet. Kot buniat kan teman-teman ya. Den bangun apa marohis nahwal Ka'bati ing arah-arah Ka'bah. Panan haribu mongko mengo sapa kita anhan ninggal Ka'bah wa nastaghfiru lan njaluk ngapura kita Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah azza wa jalla. Bismillahirrahmanirrahim. Lah niki lho nggih, ha keterangane niki. Al-ghaitu al-maudhi al-mutmain min al-ard. Al-ghaitu utawi ghaid iku al-maudhi panggonan. Jadi ghaid itu sebetulnya adalah tempat al-mutmain kang ledok. Al-mutmain kang ledok minal ardi saking bumi. Kanu padha ana sapa kaum iku yata nyanata iku apa? Ya nata bunang. Apa iki? Piye jal? Yaf'aluna yang fa'ilun. Jajal piye ngene iki? Yata ya. Jajal piye? Dari naba yan belang balik go. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tanabunahu mesti ini ngono. Jadi ya tanabunahu ya iki anune apa lho mutabaqah apa gejan. Wazane apa wazane? Kan, apa kan? Kan? Aku wis tuwek lho wis. Tafa'ala ya tafa'alu. Nah, itu berarti apa? Anune bikin min fi'lin qabilun usulafi waznin wa zaida bila biktufi. Anune bawa asline iki asline. Ya tafa. Iki dari anu dulu kan. Naubun lho, saka naubun. Naubun berarti apa? Ya naubun berarti angel men. Dan temennya selak mulai ya. Jadi dari naubun itu artinya gonta-ganti. Ya tafa'aluna berarti apa? Ya tanabuna dong. Ya tafa'aluna. Tafa'ala ya tafa'alu balik iki berarti ya tanabunahu. Insyaallah ngoten. Ya tafa'alu ya tambahan ta tambahan fa usul ya tanabuna ya tanabuna podo gonta ganti iku kanu podo ana sapa kaum ya tanabuna podo gonta ganti sapa kaum hu ing al maudhi lil hajati krana on buang hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Fakan bi an-nafsil hadas. Bismillahirrahmanirrahim. Fakan mongko padha nyimpen
Sopo kaum bi ing dalem maudhe an-nafsul hadasi saking umpamane kahanane hadas karohiyatan krana napa namine sengit libikri maring nuturaken nafsul hadas bi khosismi kelawan khususnya jenenge napa jenenge hadas. Jadi temrikun yang namanya goit adalah tempat yang ledok saka bumi sing wong ini gonta-ganti arep ngisin. Fakanu nah tempat tersebut untuk menyimpan hadas. Karena apa? Jikalau dikatakan hadas yang sebetulnya itu KP. Upama dikatakan khoro asli khoro. Jadi nafsil hadas itu maknanya nafsil hadas itu jenenge khoro. Khoro niku ta upama sampean ya penak-penakan cara ning kene ngene lho kan. Upama sampean niku ditakoni Guse. Kan anu tembuti tasik teng toilet. Tembuti kan tasik iso Gus ngono kan ya. Ra enak lho ya. Lah iki ngono yo kan. Karena itu kan arnae aku kan gak apa enak. Mulane dia ning kali. Itu mulane wong kono yo sopan ngono kuwi. Mulane dikatakan apa itu toilet? Mau kemana? Saya mau buang air. Nah, itu termasuk kinayah. Fakanu itu kan gawe kinayah. Bukan impen. Bahkan no mongko gawe kinayah, gawe persemon. Bahkan no mongko gawe persemon, gawe julian atau gawe persemon sapa wong Arab di kawan mau be an-nafsul hadasi saking kahanane hadas yo iku mergo karoyatan krana gak seneng libikri krana den sebutaken hadas bi khosismi kelawan khususnya jenenge hadas. Jadi mau kalau contohkan, berarti tentu kan anu lebih kan, tasik anu Gus, tasik nelek Gus, kan nggak bau enak gitu. Tapi kan betul-betul nanti, anu tasik tenglepen. Nah, enak kan? Nah, jadi mengatakan bisme kak enak mana di, lain itu jenenge min itlaqil makan wa iradatil sing di goning. Jenenge majas mursal. Pun nggak mau nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Selalam amin.